Ini iki asline enake lopo ngene iki. Ono hiburan blas kok ngene. Nyetel radio ae. Ya wis, nyetel radio ae. Golek lagu sing tepat hiburan. Ini opo ae sing dilakoni. Nek koyo ngono nang pentingane. Gak nyadar tan wis tuwek. Kok bongko nek ngono ro jawane. Wis. Ojo diterusno. Saken awake wis tuwek. Remuk engko. Wis lungguh ae sing anteng lho. Bagian pola. Lungguh. Kan ku ganggu ae. Seru aku kelingan pas waktu mudane. Nyawer limang biduan. Wah, kan limang biduan tak sawer mbak kabeh ngono iku. Yo mikir to, Mbak. Kan wis koyo ngono. Kate nyawer limang biduan, mlaku ae sik diret-seret. Wis ibadah sing temen. Akeh no sodako. Jadi selamat emang di akhirat besok. Timbang ngono dan gawe ning ngono iku. Wis ambu lemah kok kakean bola. Wiritan ben bengi. Jaluk selamat dunia akhirat. Wis enak uripe timbang koyo ngono iku. Cangkemmu wis ngarit aku niku. Ilingo. Tugasmu ku nek kene kan mek ngarit to. Yo gampang iku wis, Mbah. Kok resurian ae. Karo golek bengi. Saiki sik panas, sumer. Yo wis nek ngono. Mbah tak lanjut turu ae wis. Kesel kabeh, Mbah. Mari joget nang senam olahraga. Kelingan pas waktu muda. Ayo wis. Lali ngarit. Sik to. Iki pikir-pikir Basuki man iki pas nome malah opo tingkahane yo. Kok tuweke mek koyo kakean model ngono iki. Opo koyo jaran tingkahane. Wis gak mikir ngono iku, tak nutuk utekku. Cerah. Tapi Basuki men kok sik kelingan nang masa lalune yo. Hebat. Gak habis pikir. Gila bener. Wis
Ngene iki opo yo ngaret dhisik ayo, ramban ae, cekne cepet gampang ngene. Ya wis cek dak ngibengi cek gak gruwang ae cangkeme yo.